iku simpel. Siji, ra usah mumet nyawang uripe wong liya. Komen iki iku fitnah kono kene, ngelek rono rene. Kepindho, gayamu cocokno karo kemampuanmu. Lek ra ono ya aja dipaksa. Aja nyiksa awak nek gur pengin diwah wong. Telu, nikmati uripmu lan dadiyo sing mbok karepne. Disyukuri apa sing diduweni lan dilakoni apa sing dadi karepmu. Papat, aja dirungokke omongane wong liya. Eling, sampean ora nyuwun maem kalih wong liya.